Oh
utusane Allah kang Rama Raden Abdullah kang Ibu Dewi Aminah ingkang lahir ana Mekah hijrah ing Madinah jumeneng ing Madinah gerak ing Madinah asita ing Madinah sinane akan ing Madinah bangsa di bangsa Arab bangsa Rasul bangsa Quraisy utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku asaweda taun unjul tigang taun Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allah Rabbi ja'al hada baladan aminan Allah Rabbi ja'al hada baladan aminatan warzuqan lahu wa sahbihi wa sallim Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah utusane Allah kang Rama Raden Abdullah kang Ibu Dewi Aminah ingkang lahir ana Mekah hijrah ing Madinah jumeneng ing Madinah gerak ing Madinah asita ing Madinah sinane akan ing Madinah bangsa di bangsa Arab bangsa Rasul bangsa Quraisy utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku asaweda taun unjul tigang taun Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ala alihi